Om Yogi Hrit Padmamandhiraya Namaha. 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 Om Yogi Hrit Padmamandhiraya Namaha.
Om Yogi Hrit Padma Mandhiraya Namaha. Om Yogi Hrit Padma Mandhiraya Namaha. Om Yogi Hrit Padma Mandhiraya Namaha. Om Yogi Hrit Padma Mandhiraya Namaha. Om Yogi Hrit Padma Mandhiraya Namaha. Om Yogi Hrit Padma Mandhiraya Namaha. Om Yogi Hrit Padma Mandhiraya Namaha. Om Yogi Hrit Padma Mandhiraya Namaha. Om Yogi Hrit Padma Mandhiraya Namaha. Om Yogi Hrit Padma Mandhiraya Namaha. Om Yogi Hrit Padma Mandhiraya Namaha. Om Yogi Hrit Padma Mandhiraya Namaha. Om Yogi Hrit Padma Mandhiraya Namaha. Om Yogi Hrit Padma Mandhiraya Namaha. Om Yogi Hrit Padma Mandhiraya Namaha. Om Yogi Hrit Padma Mandhiraya Namaha. Om Yogi Hrit Padma Mandhiraya Namaha. Om Yogi Hrit Padma Mandhiraya Namaha. Om Yogi Hrit Padma Mandhiraya Namaha. Om Yogi Hrit Padma Mandhiraya Namaha. Om Yogi Hrit Padma Mandhiraya Namaha. Om Yogi Hrit Padma Mandhiraya Namaha. Om Yogi Hrit Padma Mandhiraya Namaha. Om Yogi Hrit Padma Mandhiraya Namaha. Om Yogi Hrit Padma Mandhiraya Namaha. Om Yogi Hrit Padma Mandhiraya Namaha. Om Yogi Hrit Padma Mandhiraya Namaha. Om Yogi Hrit Padma Mandhiraya Namaha. Om Yogi Hrit Padma Mandhiraya Namaha. Om Yogi Hrit Padma Mandhiraya Namaha. Om Yogi Hrit Padma Mandhiraya Namaha. Om Yogi Hrit Padma Mandhiraya Namaha. Om Yogi Hrit Padma Mandhiraya Namaha. Om Yogi Hrit Padma Mandhiraya Namaha. Om Yogi Hrit Padma Mandhiraya Namaha.